Nggih. Mas. Wilujeng sonten Mbak Dwi. Santen. Mbun ngunjuk seprit. Dek, sampun. Sampun. Nggih. Panjang sak gurung nyanyi iki ngombe seprit sik men. Kuwi ge jamu lho, Mas. Seprit iki dombe sak gurunge. Oh, sak durunge. Anek sakwise. Ora kasihati apa-apa ya kan. Sak gurunge iki ngombe seprit. Nggih. Wau sampun kalian Nduk Maya, Nduk Laras, nggih. Dik, untan jan. Dik. Mbak Dwi, Dalem. menika ki ana Mas Edi sing metongkrong dah. HP-ne lebar dihack wong kae. Datang dan saksikan Asli. pernikahan dari Lintang. Nggih wis. Jane kena opone Wis ngono. ayo kabeh ki muga-muga diparingi ya. Jono ora tak klik lho, Pak Pur. Ah Mas Teh. Aku nek metu gambar warna-warna piye? Contone warna-warna, contone. Abang ijo kuning. Nggih, no. Dalem. Nggih, kanggo piyai Gerutan Aji. diparingi menapa nderek panjenengan. Diatur ingkang gayeng napa ingkang nyemek malih, Pak, Bu? Oh, nyemek malih. Nyemek ki nek cara nggonku ngablak kono 100.000 lho, no. Ya ora apa-apa. Ngablak lho Ora iki lho. apa-apa, kecil. Kecil apane? Ayo boleh bayar. Nggih. Pak Pur berkah bawa Pak Pur. Oh, nggih. 6 mawon. Wong Apa liyane do apa 8? 8. Dipelok 8. Sik tak takalane sik. Jenengan yuswa pinten Pak Pur? Anu. Kok nganggo mikir-mikir piye lho? Aku ki lali aku lahir kok nggono apa ki lali. Yuswa pinten? Nggih, aku 50 kok. 50 mlampah? Heeh. Aji. Mlampah nang ndi Mas Teh? Yo. Kowe harus sembrono kowe. Mboten. Ayo nek 50 ki mlampah 51 ya bener to. Kok guyu kowe? Lah aku 15 kok. 15 apa? Mlampah 40. Ono 15 kok mlampah 40. Ya dikira nek 15 tak ya ramah. Ngono ke anak aku gek 16 tahun ki. Ki 16 tahun lho sing ki lho. Sapa? Iki kan Salindri. Nik 16 tahun. KTK. Nggih, nek sing kae. Sik aku rawani. Kuwi kudune Supri sing nagoni. Nggih. Mawah 45. Pri. Nggih. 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 Larasipun pelok 8 sepinten. Asih lah kuwi. Lebune singkong keju lho iki. Rokmeng Rarasari Ranto Rina rasan rosing sari-sari randat rungkat rangu-rangu Randat rungkat, ono rungkat barang lho. randat rungkat rangu-rangu Lho, kopi mikir teko Mas. nggih nah Suwun nggih Pak nggih. Oh coba nih. seneng aku Suwun nggih Kang Mas. Ya. Kang Mas sinten asmanipun? sapa Mas Suranto. Piye to jenenge? Manto kowe penyesatan wong nggih Mas Manto. Ki kayane saya bujang ya, Mas. Isih. Alhamdulillah. Isih. Enje. Kula ngersake kopi, jenengan ngersake susu mboten? Mas Manto, Mas, engko nek bali kudu milih bujang kok bujang ganong. Iki tanggamu ya go iblis. Bae mbok anjo lah Mas. Bujang kok bujang ganong. Nggih. Jan. Kayak tak tangleti, kula ngersake kopi, jenengan ngersake susu mboten? Mboten to lek. Terus, terus. Ya patos dhewe kok. Nek anu nek Kang iki kanca-kanca iki nek kopi susu ki marai migrain lho. Marai migrain. Marai lara sirah separuh. Lah kok. Kopine ajak melek, susune ajak turu. Lah kok iso ngajak turu? Ayo. Apa? Kok iso ngajak turu? Mlebu sedelo kono tak tak genahke perkarane. Nek mlebu sedhelok mau supris ngomong ajak ngejak semedon Mbak Laras. Rasa mlebu. Nggih. Ayo, aku bayangake. Ras, aku bayang nek cara priya karo Laras ngono. Anak-anak mesti nonton ndase. Arek jak semedon ning ngono ya mau wis nembung. Toko ming blundus ngono ki bocah kok toko nonton ndase. Copo? Arek kembung itu. Sengit aku dadi mesti karep pakem aku. Agar Pakem Pak Pur. asli ya. Panjen
Entah tekan ngendi Kang? Tekan rungkat mau Mas, kula mireng pengen rungkat-rungkat mau nggih. Rangu kang rinung pokok rinumpaka raksakaning Rina Ratri pokoke sarwa irama ra no. Nggih. Ra iki nganggo ra kabeh. Heeh. Entek-entekane Ya wis, nganut. Rina lan Ratri Ranti raksakan ning roras mara. Alhamdulillah kan Mas. Nggih. Niki nganteni budal teng pundi ta, Cah? Oh, Gantas Busana. Gantos busana, heeh. Mbak ora ngurusi manten. Apa gentine dhewe ngono piye ta? Wangun apa ora? Sapa? Dhewe. Wangon. Hah? Wangon. Wangon. Heeh, Ah, dadi iya. mesti sing apa ya? Sing dadi pengobong mesti komplit sangu kado. Kadone apa, Mas? Isine watu arep nyambutake. Oh, aja bain-bain lho, iki gek viral apa kae sandal lho. Nggih. Yo. Saking wingking napa saking ngajen? Alah. Ngajen jenengan lho, wong aku ki muni ngajen kok wingking lho. Aku nek saka mburi nek aku gak nek kleru aku. Saking wingking napa ngajeng, Pak? Oh, ngajeng kok. Hah? Sing penting kepenak. Oh, sih. Nek saka mburi ku nek luput, Uyahi keretan senengane ngajeng kok. luput kok kene. Wis. Cil aku megah iki. Yo. Lakai wis mrene nyangkeng kembang melati Nduk, Dalem. kamarti aku mbiyen kelingan nama-namane Mbak Dwi iki campur sari tekan ngendi no Tegal ngono kae, nggon Mas Endus ngono kae. Mbiyen gek nom, iki sempat nom Arek kan ngomong Omega pajak ngono ta, wis tau Omega enom ta. mbiyen kuwi. Jaman gurung gondol memedi iki mbiyen apik kae. Padake bojoku memedi ta malah medeni jenengan lho karo bojoku. Eh, Karo bojoku ki medeni jenengan. aku penasihate kono. Aku penasihate. Oh, Ayo penasihati memedi kuwi kok. piye Mas? Kalingane piye Mas? Ah wis nah aku kayak mbiyen. Kaya neng jenengan kayak nggo pacar lho. Lah ora cok tumbak cucukan ngono. Nek aku kok ndur nggo aku cah rajin, cah tertib. Ayo nakal keri-keri srawung karo iki kuwi, Dik. Nggih. Tresno
jenengan aja ngalamun ya Mas. Nek jenengan ngalamun dawah tak gentak syuting dhewe. Pak Wahno, aduh kelingan Pak Wahno aku. Ngopo? Nggih. Nggih. Mbak Wi, Pak Wahno wonten pundi ta niki? nang jero kono. Nggih, Pak Wahno maaf ya. Matur Mas Edi. Alon-alon aja nganti dawa. Ora semang geter, ora semang wedi kabeh Mas mawi Edi Gusti aman Allah. toh? Sehat toh? Alhamdulillah. Nggih, melu pikiran ngisor ki kali lho Mas. Ah iya, Ku nek teko tiba nyuting meneh. dongamu elek. Lah, ana kejadian kang ngono ki lho. Ana apa? Tapi profesional Pak Wahno iki. Maksudnya, Sek MC. iya. Aku nyanyi, aku tahu krungu. Wah, nyanyi meneh. Heeh. Ayo Lah, ayo apik. profesional Apik. piye? Wis bisa nek mati nang kuping telu kok bocah kae kok. Nggih. Yo. Iki pasanganku mawar kuning kang kudu sumande pangejatku Oh nggih, sembah nuwun. Sembah nuwun, Mbak Mas Dwi. Pur, monggo. Nggih, sagung para sepuh, para pepunden ing satuhe nantung Basuki Rayu. Sauntawis panglipur kabungkus matur miyin nyendikani dawuh saking sedaya para parampara, para priyagung bilih kepareng ati kula amiwiti adicara wisuda tali dharma boyongipun atmaja temantian salimbit nggih Mas Putri Listiani atmaja saya menjeranipun Bapak Suyanto dalah Ibu Pertiwi lan ugi Mas Bagus Muhammad Ferdian Putra atmaja saya menjeranipun Bapak Rumadi dalah Ibu Maria